Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak De. Kula leres-leres estu nyuwun pangapunten reh nggih namung kados mekaten. Waduh, nggih. Sangat menghibur anu masyarakat wonten ing kampung kula mriki. Oh, nggih. Kula Sari Karangasem. Sembah nuwun Pak Lurah ugi kepareng ngrawuhi. Nggih. Saha menika ugi so perangkat-perangkat desa Seroyo ingkang sami kepareng rawuh, Pak De. Dados kula menika wonten mriki mboten asli tiyang mriki ning diakoni nyatanipun dalu menika para perangkating desa kepareng rawuh sedaya. Amin. Wujudaken wah. Pripun nggih? Mboten saged kula gambaraken kalian kata-kata. Nggih. Ah. Namung nggih. Kelangan kata-kata. Lagi. Saya Gusti Pangeran Haryo Benowo. Lah menika milanipun Dimas kepareng kula aturaken munggah panggung menika kan ingkang menang ngaturi menika ora panjenenganipun. Nggih, menika menawi kula mengki ndak salah kata-kata. Nggih. Sawak saking Semarang niku wau bablas. Oh, tindak mriki matur sembah nuwun Gusti kalian kanca-kanca kula Pakdi. Oh nggih. Para penggemar menika ingkang mbombong kalian kula sampun kula aturaken kala sonten kala wau. Ketang tresnane. Nggih, ketang tresnane pun dateng kula. Nggih. Kraya-kraya tebih saking Jakarta, Jember, Nganjuk, DKC. Dwi Jokangko apa mau? Celup nggih. Kalian PWKD menika penggemar wayang Ki Dwi Jokangko lintas provinsi, lintas negara, lintas benua, dalu menika samya hamirsani sae secara langsung wonten ing gubuk kula mriki sae ingin lumantar live streaming Dwi Jolaras Indonesia. Nggih, menika kanca-kanca pecinta budaya. Nopo dalang niku lek pun dipun tresnani menika mujudaken kanugrahan to, Pakde? Oh nggih, leres. Nggih. Ning nggih niku tresna tok, engko ditresnani wong keh ndak enek sing nanggap ora nggih mrongos malah. Ampun kuatir. Ampun was melang. Pokoke niki saya ngrembaka. Nggih, amin. Andekan kula niku wulan suro niku kula etung niku walah lampun. Pokoke awit tanggal setunggal dugi niki niku kula etung setunggal. Nggih. Kalian adik kula. Nggih. Mas anu Cahyo kon tadi iki. Nggih. Iki Saribet kalian Sukesi Rahayu. Oh nggih. Bose sing demung niku. Oh ngaten. Nggih. Kok ngalerono. Nggih. Teng mriki nyolong balungan dados. Mboten. Iki mung guyon. Guyon kok gumoh piye cah-cah. Lah nggih, sembah nuwun sedaya kemawon mboten saged. Kula aturaken setunggal baka setunggal. Nggih. Bakonipun ucapan terima kasih dan matur nuwun yang sedalam-dalamnya kagem sedaya kemawon. Lebet Mas Unjak matur nuwun. Nggih, Pak Dalang. Aku enten nek aku ameng-ameng soalnya. Ngopo? Wingi iki pokoke tanggal 26 bengi kudu dolan ngulon. Ha. Ora dolan ngulon bacok ngono lho. Lepra yo keras tenan. Mulake aku yo ora ketangno yo teko ngono lho. Lho, niki sampean klebu penggemare DKC kalian PWKD lho. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, Bung. Nggih. Dipun aturaken dateng kanca-kanca dekat. DKC. Mbok pilih rawuhipun dugi mriki namung kecelik nonton dalang tuwek. Wah, mboten nggih kanca-kanca nggih. Oplos tepuk tangan buat Pak Dalang, Pak Sabar Sabdono. Nggih. Hebat. Menika mboten benten-bentenaken kok, Pak De. Oh, nggih. Dados Nadianto menika labelipun penggemar Ki Dwi Jokangko. Ning niki saged nampi dalang sedaya kemawon. Oh, mboten fanatik.
sedaya dipun beresani, sedaya dipun nikmati. Maklum Mas, kula mboten dereng pengalaman. Nggih. Ugi Mbak Mimin nanggo iki pancen kula sengaja Mbak Mimin. Jangan mboten kula omongi lek teng griya mriki. Ngapunten lho Dimas. Dimas matamu. Lah jenengan kalih kula tua kula lho kaca setahun lho. Pripun? Kula kalih penyan tua kula setahun lho lah nggih. Bener. Sinasa meneh ten kelirahanku Pak Dalang nek tenira nggih. Dimas apa tole ngoten luwih luwes to. Nggih. Jan kaca setahun aja kan. Lanjut. Dadi umure tuwek wong telu iki tuwek dhewe iki. Kula terus aku terus rahimu. Tuwane kok disawang katon nyenengake ngoten. Lah ya jamune apa, Mbak? Mboten jamu kulon ku positif thinking terus. Dadi sok ayo kaya ngapa nek wong pikirane reget arep nggo kosmetik semahal apapun tidak akan mencerminkan cahayanya. Bagus. Nggih. Dadi kulon niku prinsip hidup saya, meskipun uang niku do sengit kalih kula. Nggih. Nek ana wong seneng karo aku tak balas seneng, ning ana wong sengit karo aku tetep seneng. Oh, betul, nah, betul. Positif thinking. Berkah urip kula pun kados ngaten. Jos, hebat. Tur jenengan lak pasuryane lak bersinar apa pergo kulino wudu niku nggih. Insyaallah. Ya kadang kula nyuwun sewu kudu diakoni kadang kula enten sing gotang. Oh, ngaten. Nggih, kula akoni enten sing gotang jadi wong wedok kira alangan seminggu napa ta. Oh, nggih, bener nggih. Bener. Lan pelak pinuju enten adan salat ngoten niku jenengan ngangge rukuh napa sarung? Anu nggih kula ngagem rukuh motif sarung. Oh, ngaten. Sampeyan kurang ngerti alangane. Pripun? Alangane napa? Alangane itu ora mergo kaya wong wedok liyane. Alangane nek pas kegaruk teng penjara. ning ngaten lho, niki kula malah niku enten napa? Peraturan anyar. Jadi wong wedok punjul kok jam 12 seperempat bakal didenda. Mula jodoh dadi penyanyi dadi pesinden wae mulai mesti esok. Oh. Dan nek ade nyandaki positifnya seperti itu. Nggih, oke. Lah positifnya. Tur aja kluyuran kudu pesinden aja kluyuran ngladen ana bojone wae ning omah. Lho, bahkan ibu-ibu pesinden menika sinaosa saya disunahkan sak derenge sare tawa karo garwane. Lho, upamane. Upamane, Mas ngersake mboten? Jajal aku tawanono. Mas sabar, penyanyi ngerasakan boten. Wong tuwek kok celuk emas. Pak sabar, nah. Ngerasake kula boten. Kon dupak ngono. Lho, niki nyang kena hukum lho. Nah. KDRT, perkosaan. Lho, dupak lho. Lho, kesek aku ngomong ki apa kleru? Kon dupak apa piye? Kok kon dupak ngono? Dadi nek kowe ngakon tak dupak. Lho ngono. Oh, ngaten. Aku kok mbok eyeli wong edan e. Napa niku KDRT? KDRT ngoten. Kekerasan dalam rumah tangga tidak hanya fisik tapi psikologisnya, psikisnya juga kekerasan. Oh. Dadi nek nanti jan natoni ati kula, kula ora trimo, kula iso nuntut. Oh. Lho niku dadi nek aturane sakniki apa mbuh dukum kok pitik dolan barang dukum niku lho. Boleh alek war nyandake malah bingung kula niku. Lah pitik dolan dukum nganu bojone dukum. Mongko nek niku memperlakukan istrinya tuh bebas. Lho, aja ngadek arep lungguh arep mlekar etuk. Dimas Kangko, dalem aja disawang bancine. Nggih. Ning sawangen isine banci kuwi. Wah. Ora-orane ra gila. Lah karo bojo kok disengeni, sing penting kabeh padha komunikasi, pengertianipun. Lah nek pancen bojone ganas apa ora etuk. Tenggih malah curhat. Mau tau diganasi kok. Itu yang kuinginkan. Oh lho. Mas Kakau susu kula kok terus koyo tresno karo panjenengane pripun ya? Lah nggih. Oh kula ya serah ndek wong tuwa, ra ndek Pak Mbok, ngaten mawon. Ora sah tembung-tembungan. Waton Mbak Dwi iki lilo legawa pun kula tak rasah muleh tak neng kene wae. Wis ngono wae. Ora njuk omah wong pangan kula iso golek pangan dhewe. Lah nek gelem nyuci mobil. Mboten. Umpami kula tampa, Mbak. Nggih, nggih. Terus nek arep penting ki lho carane piye ya, Jan? Nek wong seneng ki nyawang ngono wis trimo lho. Oh, iya. Kula caket-caket jane kaya kesiram banyu sewindu rasane lho. Mung agek cedhak lho. Apa meneh nyang
Wuhan saya. Eh, Mbak Mimi. Lah mong nyawang atik bayar. Lah mbok nengok pinggir dalan. Lho nek wong seneng niku ora kurang dalan kok, wong seneng niku ora kurang dalan. Niku umpama niki Mbak Dwi mboten enten umpama lho. Umpama. Umpama Mbak Dwi mboten wonten tur kula iku umpama wedok sejati. Umpama ora kena bali. Jenengan kuwi raketang sithik duwe rasa tresno, ternyuh apa paling ora kesengsem kali kula mboten. Niku umpama lho. Yang baik Mbak Dwi mboten ten riki. Kula wedok sejati. Iya. Yang jelas ya secara biologis. Nggih. Iya tertarik. Ngaten. Dhuwur. Nggih, lencir. Lencir kuning ya. Nggih. Semampai. Nggih. Secara fisik. Nggih. Lajeng secara nyun sewu menawi kula iki wong wedok model sing piye nek karo wong lanang iki piye carane ngoten lho. Ya jelas ya panjenengan lah wis dari tutur kata kemawon nak pun anu. Pun apa? Menandakan bahwasannya wanita yang mempunyai sopan santun terhadap. Ngaten nggih, matur sembah nuwun. Pak. Nggih. Anu awake dhewe enten mriki mawon nggih. Ampun ganggu nika nembe PDKT. Nggih. Saene pripun ngoten iki? Wong kuwi iki sing ngatur iki sing Kang Mas. Dalem. Mboten dados pengapa panjen wong. Nang kene iki rak dheke arep dibutuhke karo sing omah. Nggih. Pek ora dirayu arep dikeloni sakarepe. Manut ki terserah. Sakarepe wong wis nyangoni kok sakarepe. Awake dhewe nang kene. Kang Mas. Dalem. Mboten sah ngopani gurem ceceker ya Kang Mas. Nggih kersanipun mriku. Nggih. Pancen tresno ki butuh pangorbanan. Nek wong seneng ki le ngalembono ora kurang dalan, ning wong srek ki le goleki kekurangane ora kurang mergo. Ngoten mawon. Bener. Wong tresno ki kencana katon wingko. Kang Mas padharan kula menika lho Kang Mas lho. Iya ampun. Lho. Menika wonten mriku. Piye? Munggah sithik, munggah sithik. Menika badhe tuwuh wiji panjenengan lho Kang Mas. Iki lho. Kok ya nakal men. Munggah sithik. Payudara payudara nggih. Mbak dereng bareng menawi menika menika sampun umpami binjang penjian kalian kula menika. Alah isine anduk arek ra entuk. Ya tote aurat kok ya jane. Umpami penjian kalian kula menika ginanjar peputra, pengin putra mijil kakung menapa mijil pawestri. Ingkang moga sepisan kakung sing kedua pawestri. Menawi panjenengan pengin mijil kakung bibar kula kalian penyihan menika nyun sewu saresmi kula tak miringi wa. Kuwi dadine kakung. Kakung kersanipun hormon testosteron menika lebih dominan. Kalau miringi wa. Nggih. Nek pengen putri, pengen putri kula tak miring nengen. Jat asanipun asamipun ingkang dominan. Nek ngantek glundung kuwi metune banci. Kok glundung to kula malah anu bar ngoten gedruk kok kula gedruk eh ha eh. Lah ngono kuwi metune banci. Mboten am kegujengan sak wetawis niku kok penyan kok meksa tenan kula ya ora iso suwala kan. Oh nggih. Bayangke nek bayange tok pripun nggih Mas. Pun jenengan tine jenengan iki ngopeni kali kula kan Mas Uncep niku Gusti Allah mau pirsa pun ngoten okay. Mawon. Sewu dalan pancen penyan pengin ngedum rezeki ngoten mawon. Nggih, wong nyatane pendak pendak biar pendak dino ditonggap tanggapi wong saiki genti aku pengin menikmati nanggapi piye rasane. Ngoten, Cak. Nggih, nggih, Pak. Nggih. Prana. Pun mriku lho, monggo niku dipun rahapi. Nggih. Kang Mas pengen mbok piye? Ah mboten. Lare alit kuwi mbok diparingi pinten ngoten to Kang Mas daharan apa 2000 apa 5000 men nggo jajan ngono ngeridu kula kan penyak ingkang nembe antun katresnan lho. Ya wis tukokno. Engko yen pengen tak tumbas dhewe Pak santai wae Pak. Heeh. Nggih menika dereng abdel menawi Gusti Pangeran Darya Benowo. Dereng pun suni berkah dawuh napa tembang ngoten. Nah, ngoten. Monggo purba wasisa pun aturaken Mbak Mimin, kula tak mandhap. Matur sembah nuwun sanget minangka wakile Dwija Laras Indonesia dumateng para pandemen budaya BWKD DKC ugi para pinisepuh adi sepuh ingkang lenggah wonten ing Pulau Sari Karangasem Sroyo Jaten. Karanganyar. Matur nuwun. Oh, nggih. Monggo, monggo, Ti. Tindak mesti. Turuk, turuk. Monggo, Gusti.
Sekarang tinggal datang ke panggungan. Ya, kok. Sembah nuwun Kang Mas. Rawuhipun Gusti pangestunipun Pak Dalang bekti kula mugi kunjuk nggih sami-sami terus pundi Pak Jan kula wis anggere wis ora ketemu sok kangen apa kok ketularan banci ya monggo mboten ketang sak klimah kepareng paduka paring dawuh karena ing dalu punika tasakuranipun anak Mas Kangko sak kulawarga. Monggo Gusti. Nggih, dados ngaten. Niki satu kejadian peristiwa ingkang luar biasa. Ternyata kanca-kanca dalang ingkang sampun laris kondang menika ya ora lari kalau purwodo sino. Nyatanipun saben dina nyambut gawe wonten kalodhanganing wekdal nanggap konco dalang sanesipun pamrih kangge nyeneng-nyenengke wong akeh menika pahalanipun kuatah sanget. Amin. Nggih. Menika mangke badhe dipun tindakaken dening kanca-kanca dalang sing sampun terkenal kados Mas Kangko, Mas Cahyo Kuntadi, Mas Warseno Sleng binjing tanggal setunggal nggih. Ringgitan Mas Cahyo niku nek mboten salah tanggal 30 kula tanggal 29 enten kraton. Dadi niki wiwit 26 dek wingi ngene Mbak Keni selawe 26 sesuk 27 sapa ya? Ngene Mas kraton si. Terus ngene Mas Cahyo terus sawek pangeranipun Mas Farsino Sleng. Nggih kula mboten sah dipun etang iki. Pun rampung tapi mboten sah dipun etang. Nggih. Kan mboten patek kondang. Mboten perkawis menika Mas, dados menika mujudaken kepedulianipun kanca-kanca dalang anggenipun sami pitados lan ngleruri dumateng budayanipun piyambak menika lan wulan suro. Nggih nggih. Wulan Suro menika makepokan kalian taun. Taunipun taun Jawi. Nah, mboten tentu kala wingi menika taunipun dawah wawu. Nek Jawa asli. Nggih, dados ngaten. Tanggal setunggal Suro menika 120 taun kepengker. Aja gawe kuciwa sing mundhut ya iki mau lalagon ya nduk ora ketang sak kemprangan diaturake. Monggo Mbak Mimi lan Mas Unsek niku wonten pamundhutan napa lali janjine? Nggih, lali janjine. Wonten podhang kuning. Podhang kuning. Menika saking Dijo Laras Indonesia katur PWKD ugi DKC. Oh nggih, dipun aturaken. Sing pundi sik?
niki serasa gagas lakon sik. Wong cek teko jam 5 esuk. Monggo masing nganggo duit dira pemen jenengan ya nyanyi. Monggo. Mboten sah mikir lakon. Mikir lakone dhewe mumet ya mikir lakon wayang. Kok aja dipikir mumet ya. Apa kang dumadine ngalam donya kuwi ana pancen garise ora ana sing kesebah kebetulan. Jenengan pinaringan nyun sewu paribasan dedeke ora dhuwur. Kuwi pancen wis ginaris. Aku diparingi wong lanang ning rodok kemayu kuwi ya wis diginaris. Ning aku ora dipenangke budidaya, dimanage kanthi becik, nyatane ya dadi dagelan hebat. Sik nggih oke. Iya ya. Dagelan yang lucu. Apa Mas? Imbangono Roro Jonggrang ya sesideman Roro Jonggrang ya contoh ya. Roro Jonggrang ya oke nggih manut nggih bocang ya nggih oke Roro Jonggrang Roro Jonggrang monggo bukur saking kendang iki rada dicepetke iki monggo oke nggih ya yuk Katur dulur-dulur tiwi kadi ugi DKC wilujeng kedalaken Suretmu kalah perang Mula kowe dadi wanita boyongan Saka gandung kowe aja manut Perang iki Yeah.
Dan saking konco-konco PWKD Jakarta penyanyipun Pak Haryanto menawi mboten kelentu nggih nderek nyuwun lagu menapa nderek menika paring bebingah. Oh ngaten nggih dipun tampil lan matur nuwun sanget matur sembah nuwun kang sampun kepareng lagune manut manut ingkang panjenengan nika dipun saking dulur-dulur PWKD Jakarta. Nah Pak Haryanto sembah nuwun mugi saged berkah barokah. Amin. Nggih. Niki wayang paringi lagu gandheng kasok ing katresnan niki titip tresna mawon. Oh ngaten. Titip tresna. Monggo Ibu-ibu. Nah, niki kelangenan nek ra metu ngeluh ndas. Monggo monggo. Titip tresna, dhuwit nggih kenek. Monggo. Aja nyekar ya, Mbak. Ah, mboten ana napa kula niku pencokek. Wong yo loran daerah Sragen. Daerah Sragenen kok yo iki jembarke srawung kok Mas. Oke nggih. Ditetesno wis. Nek jenengan ora nyanyi joget nek ngaten mawon. Mengke bar niki pun mang cucul mawon. Kok kan cucul kok cucul pripun to jan menika kok yo. Wong kowe arep dikersake Mbah Dalan. Ora, kowe yo nderek wungon kok dikersake. Oke nggih nggih. Monggo. Titip tresno, monggo. Aku
senajan aku